Gak trimo tim kebanggaane kalah teko Sohib Kendele PSS Sleman loro telu oknum supporter Persebaya nggawe kisruh nang stadion. Para bonek iki nyumet flare barek ngobrak-abrik ebot sing ana nang pinggire lapangan. Koyok ngene iki keadaane pas Persebaya dikalahno Sohib Kendele PSS Sleman nang terusane kompetisi Liga 1 2019. Saliyane gacor ngalor ngidul, oknum-oknum supporter bonek iki yo ngobong barek ngorat-ngarit sing ana nang jerone stadion. Ngamuke arek-arek bonek iki pole tim kebanggaane Persebaya kalah terus-terusan. Lah puncake dino iki main nang kandangi dhewe, Persebaya malah digasak tamune PSS Sleman loro telu. Barek ana kedadian iki Persebaya isok keincim dendo gede maneh.